Oke, masih kembali lagi putus sing kurang ajar iki mau tangine ke awanan meneh iki mau cah. Dawingi mbahku wis semoyo kon tangi isuk mbabati tebon ning ngarepan tinggi jemur gabah. Nah lah malah tangine awan meneh. Padahal aku wis nguripne alarm arep turu ke jam 5 malah ora munyi alarme. Ora munyi apa aku turune sing ngeblok apa piye. Nah iki mau langsung aja aku nyandak are tak ewangi. Lah kita ngewangi ternyata cari mbahku wis cukup saene wae. Koyone kuwi alasane mbahku ora tau ngongkon aku. Yo ngono kuwi lak dikongkon mesti ra tau bener iki cah. Makane apa-apa ditandangi mbahku dhewe. Sidane lak ngandelne putune iso ora kepeme gabahe. Nah iki mau aku langsung pindah nggon babat ngarep warung iki kok buwongkor koyone cukup itu to. Nah iki mau tak babati kabeh. Nah iki mau rampung cah babate. Mari ngono langsung atus siap-siap budal ning toko ya mau cah.